Coba. Wush. Kono bahagia kono. Tuprok. Ora tuprok. Aku kuwi anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Lho iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus sangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cuplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayali binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Begawan Durna. Gumen ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Begawan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men. Bane sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot, bedet. Perot, bedet. Radet. Perot, bedet. Petro. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane ngatiku. Oh, gugu ngarepe dhewe dewate. Pripun? Kula watesena mboten? Durun. Rene le. Mungsu Panakawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Penembahan Dewan Loko Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semlang terus. Paling pol Kurawa sing dijokke ha to? Sama dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar. Nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundur negara Ngamarta, Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diadepi. Kalah cacak menang cacane mungsuh Salta Kurawa ora usah wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku.
Gareng nendi coba pitungan. Aja tok arep-arep, gareng ki matane kira, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti Adi bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak ki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyerengeni, ora tau getak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak ki ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebaca cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Awake dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya, Truk. Ha iya. Wis tata-tata wae, Le. Sapa sing ketok, sapa sing arep pepalangi awake dhewe mboyong Ndara Werkudara, Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis, aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Truk. Iya. Ning kono 100 e. Lah terus Dhewe ngono to iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. wani, Ngono wae rasa ndatak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. mati diwujuti kok. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Warga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati maduhi bener. Mati nglabi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku ki dhewe iki nglabi bebener. Ndara Werkudara, Ndara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong. Ning gedhe iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning negara Amarta iki tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis dinteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap, mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Mun nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, Sing gelut kowe. lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh ya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya, manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah. Wah, lah wis akeh banget ting gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa, Truk. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tataki nang kene. Tataki nang kene kok. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelari rawang Wiladalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha ta ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune.
Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wit biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip ku sing dinteni apa ta ni? Wong urip ku sing dinteni modar. Ku mung kari antri. Oh tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Iso uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa, berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning iso uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah koke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye ladalah? Ora ladalah iki serius. Tru, hati-hati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis Citraksi Dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Setayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau teponge kon mala tak polone. Yen ngono wani karo para Sata Kurawa Sing tak wedeni apamu? dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Bantangane Petruk ambyar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bompoan marang para Sata Kurawa iki margane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh ana kawan Petruk.
Piye? War nendi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudhar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, Ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tandangane to. Kowe nengke wae, wis apa-apa wis. Wis, cah, pengen mudhari ngono kuwi. aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulan. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nala gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Biar. Ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Hah? Wong Faihung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Hajake. Arep ndi? Ngaso pundakku kecethet e. Oh. Pundake kecethet. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki. Bagiamu. Sing maju lho apa? Embuh ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajae dhewe. Iya, dasar Paranyata. Anake Bekandirna. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdine Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Nggih. Kene marganing patimu. Ayo, Panggal tayone legane maju. Nyerimpet-nyerimpet ora iso trampil aku le perang nganggo iki wae aku. Ayo kene iki sandangan pencak silat jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong.
Gelem tak bondo apa ora kowe? Dan aku kena terus saiki. Mati. Jeneng aku njaluk bodar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwara wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe males. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku rung menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe-ahe kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe ngina karo Sotama. Cubrok. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora cuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Adi kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedomongi kok ora gugu. Wah, kaya sak ngisoring dlamakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok mingtrima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik e.
Mula aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan iku ngoyo woro senane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti sataman iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan iku. Keparat marang maning jajalanan. Agong. Kowe aja ngeceh anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bekan Durna. Ungano dadamu. Ene, maju legane ngatu glandang cundha manik ora jeblok wetemu aja tuntang Bekan Durna. Tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kenane aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bekan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curug. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Duplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayoli binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bekan Durna. Gumen ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bekan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bane sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira perot. Nek ora bedet. Perot, bedet. Perot, bedet. Rat, det, rat, det. Perot, bedet. Petro. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu karepe dhewe dewate. Pripun? Kula watese napa mboten? Durun. Rene le. Mungsuh Ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete mboko siji. Wong kendir ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu joget ki bebas kok Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nglabrak kula ya ora gelem tak bondo tangan wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan kowe lampuh tenan sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit ayo sing dadi nyatane ya lho ngopo iki lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula?
Ora usah dadakokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampean kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nyo. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nyo. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nyo. Lho mbangane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Iso. Ayo, aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Wedi marep tak mungkur ora masalah nyo, ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki, nyo. Lho, mburi wae piye, nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. Ayo. Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani wae isih. Ayo areng apa. Mburi wae piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Isih. Santai. Oh, Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, Dursasana kok oke modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Biar kowe. Luk mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nyo, ping pindho sisan. Wedan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ayo kene. Ayo. Siap. Ngati-ati, winginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis ora omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, guys ya. Hai. Gila rapopo Pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Ayo. Siap. Ngati-ati ya. Lampu piye merinding awak. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. No, pisan gas duan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki ra dijambak kene iki. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang ki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora apa ndi mawonge. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer.
Woi. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadak aku mung turu delok terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Senggone bapakku inggih. Wah, ya gene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati kareku. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Faihung. Payu menyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung mudar tenan. Mule wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae nang." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab ora didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana omong ayo mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa e? Mengo. Cekel Satpol PP. Mudyar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaya negara Ngastina. Ya ora? Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Mudyar. Bagong maju lolo negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi?
Nah karanganku, karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Truk. Ngono. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kon ngomong pisan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, mana ngomong mlayu. Ah, aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu ndak Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Gong, aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo, kowe. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi kowe? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun. Saka endi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Ya. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Ora ngetokke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkol anu. Diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Lah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyayi-piyayi. Ha ngene niku, kula niku ora ming piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Pate Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku, bingung wedi. Aku kepoyo ya, Truk. Wis lho diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendhadhar aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngono jam cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono.
Aku artos malah kleru ndas. Iki aku lho sing marai. Iya, iya. Estu Tenan. lahir batin. Lahir batin. Kulo nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ing gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok, ana sing diuripke. Ah, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring boko rasane ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Tambah nono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara balik nang karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Ing titip prani mangan anak hanong parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Oh. Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal bathukno bathungmu templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tengen sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Iki Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok. Kuwi rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa kowe rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, Digawa tangan loro, mundak tiba. nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nek nganti tekan kowe jajaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Amun Suramarta Jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa tipan alugara. Sing ngakon kowe dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oh iya.
Jagat Dewa Batara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kowe jawane kuwi karo bakone lho. Kowe mayan ora wae ketipan mengke negara kakon mati jenenge kowe. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nah sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku dipancen bener mengkono. Apa to sababe aku saet wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani gendhasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangke lelabuhane nolo Gareng Petra lan Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandhangono Kyai Alugara Jaya. Anus maning jadalan sodaning bawon iblis. Ora ngerti iki panjal maning nata Mandura Prabu. Anu cinta. Kapora Wendra Janaka wedi to karaku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih to ya. Ratu dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonton terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal bilani Petra Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan. Bagong. Nah, Gowo Alugara tok nggo apa? nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi ora. Wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampeyan ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuhi kula wong ngoyak kakang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke Pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampeyan wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampeyan? Kula ya tegel karo sampeyan. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau.
Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omahku sing sirna Margalayu. kuwi pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Patene pisan. Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janawa tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasirnake. wah, edan. Ora edan jajal apa piye? Wah, Mundar kowe. Aja iso rekane. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? urung rampung sapa meneh? Kurawa. Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Anya. Lho, Lah ya kene. Lah ya nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenenge aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Truk. Kene ya. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi ya. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nya tampanono sinipun matur sembah nuwun tanpa. Iya. Bagong ora sembrono. Nya tampanono. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Muga aku. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka ditutuke nggon bathuk. Walugara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jarembukan. Kowe sing nalar, nggih. Apa mundur? Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ngaja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Anak ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok? Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Ya.